Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'd. Bapak Ibu nyuwun pangapunten ingkang agung, anggen kula sowan rajinaken. Kula sampun badhe bidal menika wonten tamu kunjung. Kunjunge kamangka peh. Sego sak kancane. Leresan simah kula wonten pimpinan wilayah Asia sampun pingin kula wingi wonten Musbil Rakor di tahun 2018. Nah, kemudian beliau penyampaian wakil di wong munjuk dia di luar. Anak pun jadi ganggu cilik-cilik terus aku. Bapak Ibu yang kita hormati, asal-asal yang kula tampi wonten niku ingkang sepindah inggih menika, apakah mungkin Pak ada sekelompok orang nanti masuk surganya bisa bareng-bareng? Misalnya ada sekelompok jamaah haji atau sekelompok jamaah umroh atau sekelompok yang lain, apakah besok bisa di surga bersama-sama? Mungkin termasuk kelompok pengajian akad pagi, kira-kira insyaallah ya surga bareng. SMS yang nomor kali inggih menika kenapa manusia sekarang ini kok terlalu mudah dan sangat gampang untuk berbuat dosa? Penyebabnya sesungguhnya apa? Kita kan biyen nggih berbuat dosa dosa iki. Nomor 3 menika SMS saking Pak Ketua kata si menika. Ustaz, bagaimana mensikapi zaman yang semakin memburuk? Menika mangke studi sing kecaan ngoten nggih Bapak Ibu. Karena menika penting sedaya. Ngolah-alik ayat Al-Qur'an ingkang madhuan kalian pitakenan ingkang apa sepidah. Inggih menika menawi kita mangke bika surat At-Tur ayatipun 17 dumugi ayat 28. Tentu boten saged kula sedaya namung ingkang boten insyaallah mangke saged kangge jawab pitakenan ingkang Allah sepidah. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatahum biimanil haqqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahu min 'amalihim kullu imrin bima kasaba rahim. Wonten ing ayat menika Allah nyebataken walladzina amanu, lan golongane wong sing padha jejeg imane, wa taba'athum, lan wong sing padha bareng-bareng derek dawuhe Allah lan Rasule. Dzurriyyatuhum biimanin, mereka membentuk satu kelompok, satu rombongan. Rombongan itu benar-benar dilandasi dengan biimanin, dengan keimanan. Alhaqna bihim, mereka akan kami kumpulkan dzurriyyatahum,
menjadi sebuah dzurriyyah. Dzurriyyah menika kelompok utawi rombongan utawi apa niku? Grup. Sakniki enten grup WA. Wa ma alatnahum min amalihim, lan baban pisan setitik-titik ingsun Allah ora bakal ngrugeke siji lan sijine sangka amal sing wis padha ditindakake. Kullu mri'in bima kasaba rahim. Allah tegasaken malih inggih menika Allah badhe tansah paring piwales saben-saben menapa ingkang dipun tindakaken menika badhe terikat dalam satu kebaikan. Mangke menawi Bapak Ibu maos tafsiripun, insya Allah menawi awakipun piyambak menika damel rombongan, damel kelompok. Ingkang kelompok menika tujuanipun kangge jejekaken keimanan, sareng-sareng kangge nindakaken dawuhipun Allah lan Rasulipun. Wa taba'athum, mereka ittiba dengan sungguh-sungguh melaksanakan apa yang diperintahkan Allah dan Rasulnya, atau untuk ketaatan kepada Allah dan Rasulnya, saling satu dengan yang lain benar-benar dilandasi dengan diimani dengan keimanan. Allah janji alhaqna bihim dzurriyyatahum, awakipun piyambak badhe dipun kempalaken wonten setunggal dzurriyyah, kumpulan kelompok tiang-tiang ingkang badhe mlebet swarga. Menawi kita gathukaken kalian ayat salajengipun, innal muttaqina fi jannatin wa na'im, mereka akan dikumpulkan dalam surga yang penuh dengan berbagai macam kenikmatan. Berarti miturut ayat menika awakipun piyambak insyaallah benjang menawi wonten mriku badhe dipun kempalaken. Menawi kita maos ayat salajengipun, fakihina bima atahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum adzabal jahim. Allah ngendikaken fakihina, mereka besok akan bersama-sama bersukaria, seneng-seneng wonten swarga, bima atahum rabbuhum, kanthi mapinten-pinten peparing ingkang sampun dipun cawisaken Allah dhateng awakipun piyambak. Wa waqahum, lan Gusti Allah badhe menjaga, jaga dhateng awakipun piyambak dzurriyyah niku wau, kelompok utawi rombongan ingkang jejekaken agaminipun Allah menika adzabal jahim. Awakipun piyambak badhe dipun jagi kalian Allah, tidak akan pernah merasakan adabnya neraka yang panas. Kulu wasrabu hani'an bima kuntum ta'malun, mereka di dalam surga damel kupengan kaya ngeten iki, mereka makan minum menikmati berbagai macam kelezatan hidangan yang disediakan oleh Allah. Wonten ing ayat menika hani'an, yang sangat lezat enak, bima kuntum ta'malun, sebagai balasan bagi mereka karena dulu waktu hidup di dunia mereka telah melaksanakan perintah-perintahnya Allah. Wonten ing tafsir menika dipun ngendikaken satu dengan yang lain saling merasakan, saling mengomentari. Wah, jangan enak ya itu
itu yaitu karo nek undangan ning dunya itu wajibune legi ya Kang. Beda karo jubuhan ning dunya sak lajeng itu. Mereka saling berkomentar satu dengan yang lain, saling menikmati makanan yang telah dihidangkan oleh Allah. Kamu kok hidangannya orang tahu? Leren nuzulan kullama qada awraha. Dipun ngendikaken Rasulullah, hidangannya orang tahu kendhat. Pirsa kendhat nggih. Nggih, ora tahu pacot, ora tahu leren, terus mawon hidangan selalu tersedia di surga. Mereka saling kulu wasrobu hani'an. Mereka makan minum dengan bersukaria, saling menikmati hidangan yang sangat lezat. Muttaqiina ala sururin masfufatin muzawwajnahum bihuri 'ain. Wonten ayat menika dipun lajengaken ayat kalih dosanipun muttaqiina ala sururin masfufah. Mereka besok disediakan menapa menika tempat tidur, bahasa sing gampang tempat tidur wonten. Mereka disediakan tempat tidur ala sururin masfufah. Inggih menika tempat tidur boten namung sofa, nanging permadani. Wonten surat Al-Waqiah dipun sebataken semuanya bertatahkan emas, berbanjar-banjar. Ya, berbanjar-banjar berarti terek-terek, berbanjar-banjar. Jadi benjang orang piyambak miturut ayat menika saged dados setunggal tempat tiduripun berterek-terek, berbanjar-banjar. Sururin. Terus menika tarik-tarik. Lajeng wazawajnahum bihurin 'ainin. Besok mereka di surga akan dilayani oleh pelayan-pelayan surga, yaitu wanita-wanita yang sangat cantik, ainin bermata jeli. Bermata jeli itu gambar kisah ini kaya apa? Kira-kira kalau Syahrini itu kira-kira si ayu ono Pak mesti kok. Besok mereka di dalam surga akan dikumpulkan menjadi satu. Mereka saling bersukaria, menikmati berbagai macam hidangan yang telah disediakan oleh Allah. Mereka bisa tidur bersama-sama dengan sururin masfufah, dengan berbanjar. Kamu kok mboten namung sekedar tempat tidur. Kados ingkang kita alami sameneika tempat tidurnya permadani. Surat Waqiah menika negasaken malih inggih menika semuanya berlapiskan emas. Ya Allah, den indah kaya ngopo. Bayangke saiki kok tekan sore ngono ora turu. Sore turu ngamben ambene sangka emas. Wonten setunggalipun rudal wonten jamaah saking sempit menika nangasaken emas eneng Indonesia karo emas ning dunya karo emas eneng akhirat iki beda apa ora? Sangat berbeda. Bojo kula nggih pun kula kandhani nek wis saiki kudu dikancani emas ngaten ning sok ben emas tenanan. Dipun lajengaken malih wa nadnahum bi faqihatin wa lahmin mimma yashtahun. Allah nggih menggambaraken hidangan-hidangan itu besok akan disediakan berbagai macam daging, berbagai macam buah-buahan, bi faqihatin buah-buahan wa lahmin daging. Gurgane milih asile buah menapa kemawon sampun tersedia, walahmin berbagai macam daging. Mimma yashtahun,
semuanya adalah sebagai anugerah dari Allah atas apa yang dulu telah mereka lakukan. Bapak Ibu, miturut ayat menika insyaallah rombongan umroh iso dadi siji, rombongan haji iso dadi siji, rombongan ngaji iso dadi siji. Insyaallah menawi anak putu menika sedaya anggenipun gesang kangge iman kangge takwa menika somben ing swarga dhewe iso kepethuk dadi siji. Wis somben kaitan kaya apa ketemu bojoku biyen, ketemu anakku, ketemu putuku. Rikala bulan Februari 2017 kula dampingi jamaah umroh saking Kalimantan itu. Sak anakku tuh iso umroh bareng wong swidak. Kula nangis enten niku. Masyaallah. Iki kok umpamane sampeyan nganti tekanan ning swarga iso kaya ngene iki ndak senenge. Niku sak tunggal yang swidak. Nah, saged umroh sama. Iki kepiye yo nek umpamane piyantun merlu niku sampeyan ke anakku kudu iso. Nah, menika jawaban SMS yang nomor setengah. SMS yang nomor kali. Kenapa manusia sekarang ini kok sangat mudah berbuat dosa, orang mudah berkorupsi, anak mudah sekali membunuh orang tuanya, orang tua membunuh anaknya. Ibu SMS akan datang dulu. Sepindah, setiap orang menikah bisa berdosa, bahkan hampir setiap orang pernah berdosa. Karena menapa Rasulullah piyambak negasaken innal insan makhluk khata' wa nisyan. Sing jenenge menungso iki papane salah karo papane lali, papane lali karo papane salah. Ning lajeng menapa awakipun piyambak arep gunake mergo nilai kepapaman lali karo kepapanan salah, tentunipun boten. Namun menika kodrat manusia berbuat dosa, berbuat salah menika sangat mungkin karena Rasulullah piyambak menika nyebataken mahalul khata' wa nisyan. Papane wong salah, papane wong lali. Dadi sawetipun piyambak menika klebet tiang-tiang ingkang gampang berbuat salah, gampang lali. Niku sepindah. Sanadyan kita mboten kepengin memanfaatkan fitrah menika nek awake dhewe niku gampang salah, gampang lali. Nomor kali walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Allah nyebataken ayat yang kedua. Nah, mudah-mudahan mereka kelompok hadis menika ayat. Mangerti ya menungso besok la walaqad dara'na li jahannam katsiran minal jinni wal insi. Sing jenenge bahan bakar bahasa kita kayu obong. Kayu obong neraka jahanam ki sumber saka menungso lan saka gulungan jin. Sapa sing bakale dadi bahan bakar lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka yang diberi hati ning atine ora dienggo menapa menika ora dienggo ngrasake, ora dienggo memahami ayat-ayatipun Allah, kebenaran-kebenarannya Allah.
bahasa wonten hadis dipun ngendikaken inggih menika ati sing do antos, ati sing ora entuk pitutur, ati yang tidak pernah mendapatkan rasyid, tidak pernah mendapatkan kebenaran. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Jo tak panehi mripat ning mripate ora dienggo ndelokake tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Contoh sakniki udan, nyatane sing iso gawe udan Gusti Allah. Apa enek wong meru kok do iso gawe udan. Kalau pinten-pinten nggih menika nggih kula menika terang 4 dina. Arep tandur kesatan banyu. 2 dina. Dia ini juga ujian ngaten dia dalke garangan saiki arep tandur ora yang banyu. Nek pancen wong digaya do gawe ya udah nyatane ora iso. Sebab apa Allah sampun ngendika wa nazzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minat thamarati rizqan. Sing iso gawe udan saka langit iki Gusti Allah. Ora nek makhluk siji-siji sing diwenehi kemenangan iso nekake udan saka langit. Nek wis udan awakipun nyambak desa nandur, nek wis panen rizqan lakum, dadi rezekine awake dhewe. Nah, ayat menika ngendikaken jo tak wenehi mripat, ning mripate ora dadi nggatekke kekuasaane Gusti Allah. Kejadian gempa, kejadian gunung meletus, kejadian ujian nalika gunung kidul, ana gunung kidul kok iso banjir ngantek jembatan pedhot, ngantek do longsor, udan 3 dina 3 bengi boten leren. Menika kangge maringi gambaran namun awakipun jabar kirang ngertosaken. Lajeng walahum adhanun la yasma'una biha. Do tak wenehi kuping talingan do dienggo ngrungok-ngrungokke ayat-ayate Gusti Allah ning dheweke ora gelem. Ora gelem ngaji, ora gelem ngrungokke siaran radio, ora gelem ngrungokke piwucanipun Allah. Wonten ayat sanes ngendikaken wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakum sam'a wal absar wal afidah. Senada kalian ayat menika. Do mangerti wae menungso kowe tak tokke saka nggo garbane ibumu, kowe iki do ora iso ngapa-ngapa. Banjur ingsun Allah paring fungsi indra, wujudipun menapa? Inggih menika mripat talingan ati. Mangke wonten ayat sanes dipun sebataken al-aqal akal. Diwenehi werna 4. Mripat talingan akal ati. Menika kanggenipun para-para ingkang sami gegulang ilmu pengetahuan menika, 4 ini adalah merupakan alat pengamatan utama. Ilmu pengetahuan ini bisa berkembang perganten seperti sekawan menika. Siji ana sing dipirsani, loro ana sing dimirengke. Apa sing dipirsani lan apa sing dimirengke menika dados sumber informasi. Sumber informasi menika dipikirke kalian akal diutakake. Ngapa to udan iki? Dipikir-pikir manfaate apa? Oh, terangane udan iki kena dienggo ngene, salah siji. Dipikirke kalian akal. Menawi kita hubungaken malih kalian ayat sanesipun, ya ma'syarul jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardh la tanfudhu illa bisultan. Menungso jelajah ana langit, jelajah ana bumi. Kowe iso mak
makmur subur sejahtera uripmu anggere kowe bisa menjelajahi langit lan bumi. Nanging mangerti ya, kowe ora bakal iso kemput jelajahi langit lan bumi nek kowe ora duwe sultan kekuatan. Kekuatanipun menapa? Kekuatan paningan, kekuatan talingan, kekuatan akal, kekuatan hati, kekuatan teknologi. Mila apa yang dilihat, apa yang didengar, dipikir ke akal, dirasake nang ati, menika akhiripun ilmu berkembang. Hasil penjelajahan bumi paminipun melahirkan ilmu pertanian, ilmu perikanan, ilmu kelautan, ilmu menapa menika geografi, ilmu biologi lan sak piturutipun. Niku karena hasil penjelajahan. Sing dienggo menjelajahi menapa? Meripat talingan. Oh, iki ngene-ngene, struktur tanahnya begini, alamnya begini. Lajeng wonten informasi malih saking menapa dipun pirengaken. Digodak-gadoke, dipikirke, dirasake. Akhiripun berkembang dados ilmu pengetahuan. Nah, nek kowe iso memanfaatke mripat talingan akal ati, kudune la'alakum tashkurun. Dadi wong sing pinter bersyukur. Nah, kenapa kita mudah berbuat dosa? Karena kita menjadi orang yang tidak senang bersyukur. Akhirnya kufur. Dan karena kufur otomatis mereka berbuat dosa. Nah, ayat menika surat Al-A'raf ayat 179 ngendikaken kenapa mereka lalu kemudian mudah berbuat dosa? Ulaika humul ghafilun. Sebab manusia lengah. Lengah niku napa? Leno, lalai. Wonten ing tafsir menika orang yang lalai adalah orang yang mudah meremehkan. Mergone awake dhewe dadi wong sing seneng ngremehke. Ibu-ibu ngremehke bapak-bapak, bapak-bapak ngremehke ibu, bapak ibu ngremehke anak, bapak ibu anak ngremehke wektu, ngremehke sanes-sanes. Nah, ayat ini kalau dikatakan ulaika humul ghafilun. Kenapa manusia mudah berbuat dosa? Karena lengah. Nek ana pemimpin kok lengah, tidak lagi menggunakan kitab Allah sebagai pedoman, pasti akan mudah terjerumus melakukan perbuatan dosa. Jadi camat kok lengah bisa korupsi, jadi bupati kok lengah bisa korupsi, anggota dewan kok lengah jadi korupsi, jadi lurah kok lengah jadi korupsi, berbuat dosa. Ayat salah jenipun innal ladzina la yarju liqa'ana wa radu bil hayatid dunya wa atma'annu biha wal ladzina hum an ayatina ghafilun. Diputeraken kalian Allah, innal ladzina la yarju liqa'ana. Wong sing ora do kepengin ketemu marang ingsun Allah, ora do kepengin dimulyake Allah, wa radu bil hayatid dunya. Mereka merasa senang, merasa puas, merasa sudah cukup dengan berbagai macam kesenangan dunia. Wa atma'annu biha, dan mereka merasakan ayam tentrem wis ora butuh liyan. Wis ora butuh Gusti Allah, ora butuh liya-liyan. Mergone apa? Wis rumangsa seneng, rumangsa ayem, rumangsa cukup. Arep apa gabahku wis sak ton. Arep apa mobilku wis ganti. Arep apa omahku wis tak rame. Arep apa sak piturutipun. Mereka sudah sangat senang, sangat merasa cukup. Akhirnya apa? Walladzina hum an ayatina ghafilun. Kenapa? Lalu mereka sangat mudah lalai, lengah, leno. Kemudian mereka berbuat dosa.
Kan sholat subuh lah apa tak ada ono udan-udan adem-adem tak nekon itu apa tuh aku apa dong gue sana yang beras gue sana yang duit apa gue sana yang buju gue sana akhirnya lengah karena lengah mudah berbuat dosa. Salah sini pun kenapa manusia mudah berbuat dosa? Pada surat Al-Baqarah dipengendikakan ayat ini ayat 110 dosa. Ayat 110 dosa. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfayna 'alaihi aba'ana aw law kana aba'uhum la yaqiluna syai'an wa la yahtadun. Mereka tidak perlu lagi Allah. Aku biyen wis dikandani karo bapakku ngene, mbahku ngene, lekku ngene, kancaku ngene. Mereka tidak tidak qila lahum dikandani ittabi'u ma anzalallah. Do melu apa sing diwulangke Allah. Dheweke jawab, "Lah ngopo to? Adek rekoso. Qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana aw law kana aba'uhum la yaqiluna syai'a wa la yahtadun." Mereka sudah tidak perlu lagi karena menegur rumongsone diulangi mbah-mbahne, mbah buyute, trae rumangsane wis cukup, wis ora perlu ayat-ayate Gusti Allah. Mila mereka lalu kemudian sangat mudah berbuat dosa. Dimana sebenarnya balik wala tarkanu ilal ladzina dzalamu fatamassakumunna. Kalau ayatnya lebih kula padhesi kalau boten gitu. Niki surat Hud ayatipun 113. Wala takanu ilal ladzina dzalamu fatamassakumunna wa ma lakum min dunillahi min awliya tsumma la tunsar. Dhewe ora butuh pelindung, ora butuh apa-apa. Mereka mengatakan wis dilek kowe iki aja melu-melu pikirane, polahe, tingkah lakune, gayane wong dolim. Ning dheweke luwih seneng melu wong dolim katimbang melu Gusti Allah. Nah, maka kemudian fatamassakumun akhirnya mereka terperosok mengikuti pola, mengikuti gaya, mengikuti kegiatan-kegiatan wong-wong dolim. Saat ini pun menurut saya Bapak Ibu, gen kula menika wonten tiyang pun saya lho gini sing kula kandhake gunung itu. Wonten grup sepeda ontel. Wah, cerita Pak Guru, kuit-kuitan yang Monogiri, wong piro? 40. Wah, terus lagi mau sholat yang nanti. Oh, sholat. Wah, seneng banget jajan tekan Monogiri. Lagi belum mulai bawa water. Mereka bangga cerita seperti karena apa? Nah ini gimana ayat ini? Mereka lebih suka mengikuti pola pikir gaya hidup orang-orang dolim. Nanti kalau aturaken iki, mun saya wonten ibu niku saben taun nabung, Pak. Ning nabungipun menika sing penting nabung iki dienggo dolan. Bahasanipun menika refreshing. Sakniki dolan teng pundi? Sesuk dolan teng pundi? Akhiripun salate lerwa, kewajiban ning bojone lerwa, anak-anake lerwa. Karena apa? Mereka mengikuti gaya hidup orang-orang dolim. Apa ora entuk dolan entuk. Ning nek menika lajeng dados tunggalipun apa nggih? Kebiasaan. Sakniki wonten taman-taman kuliner.
wonten piantun saiki sasi iki ning kono. Sasi sesuk taman kuliner kono, sesuk jajan rono, sesuk jajan rono. Mikire gur sesuk arep jajan neneng ngendi. Ning anggere dijak pakam ra mangkat, jak piye ora mangkat. Ning nek jajan mangkat. Guru saya enten piantun bangga, wah aku dhewe jajan ning kono entek 600.000. Lu berarti tak upah merono lah wong pira? Wong 10 tak 600.000 bangga. Ning dijak, "Kang masjid rusak." Piye iki? Ora urusane takmir to. Nah niki mengikuti pola hidup orang-orang zalim. Wa malakum min dunillahi min awliya tsumma la tumsar. Wong-wong sing kaya ngono babat pisan ora bakal ana perlindungan. Allah sama sekali tidak akan pernah memberi perlindungan, sama sekali tidak akan pernah memberikan pertolongan. Nomor saat jenipun. Kenapa manusia sangat mudah berbuat dosa? Menika disebutkan pada surat Al-Baqarah 129. Innama ya'murukum bisyur wal fahsya wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Manusia lebih suka mengikuti sing jenenge ya'murukum bisyur. Syur menika jahat, wal fahsya keji. Terus orang saat ini, nggih saat ini termasuk dia ternyata mudah sekali kena pengaruh menapa menika kegiatan ingkang arahnya menika kejahatan dan arahnya perbuatan keji. Ibu Nun Sewu kalau ini lebih mirsani TV nggih Bantul wana saking tuntutannya kepada orang tua jaluk supok iki jaluk supok iki jaluk iki ora keturutan bapaknya enten sawah dibabat. Boten dangu menika sarangan kalian Cilacap. Disiarke nggih TV to Pak? Cilacap, Jomblo. Apa sebabnya? Ada pengaruh bisu wal fahsya. Anggere wong niku wis kena pengaruh sing jenenge kejahatan, kekejian. Jogja menika wonten kegiatan lare-larene naminipun kegiatan klithik. Bapak Ibu pirsa. Gitu. Trah klithik niku. Dadi bocah sing usil ning ngendi gur mlayu rono mlaku rono dolan wis wis ora duwe duit ngele. Akhirnya yang terjadi mencuri, merusak, dan saat itu begitu. Wonten malih kegiatan kritik ingkang nalika semanten dipun tangani saking pihak keamanan inggih menika nglarani wong. Kegiatan kok nglarani wong. Wonten sing wong ujug-ujug dituthuk, wong ujug-ujug disilet, wong ujug-ujug di napa menika di jejak, betul sepeda motor jejak tiba. Niki karena apa? Karena ada kegiatan-kegiatan ingkang ya'murukum bisyur wal fahsya wa taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Salajengipun ayat berikutnya, kenapa manusia sangat mudah berbuat dosa? Inggih menika istawadza alaihimus syaiton fa ansahum dzikrallah ulaika hizbus syaiton humul khasirun. Suratipun surat Al-Mujadalah ayatipun 11. Wonten ayat menika setan menika kepiye carane le arep menggelincirkan manusia dengan berbagai macam cara supaya apa? Fa ansahum dzikrallah. Ben menungso iki wis do ra eling karo Gusti Allah.
berbagai macam cara. Caranya pun konten pinten konten songo. Ing antawisipun setunggal kanthi cara waswasoh. Waswasoh menika membuat bisikan-bisikan pada pikiran dan hati manusia, menungso do ragu-ragu. Udah yuk, arep ngaji apa ora? Ora patute. Weh, arep udah ngaji. Alah paling kancane ya rada mangkat. Rasa mangkat ngopo? Diulah Pak. Yuwas fi sufi sudur linas. Setan mlebu bledeng ngolah-alik atine menungso men ragu-ragu. Akhirnya itu pilihan terakhir. Alah yuk pisan-pisan ra mangkat ya ora apa-apa. Akhirnya wonten malih dengan cara nisyan, wonten cara tamanni, wonten cara tasdid, wonten cara wa'dun, wonten cara kaidun, wonten cara sodun, wonten cara adab. Lajeng wonten cara praktek. Di yang lain waktu kita bahas bagaimana setan, cara-cara setan menggelincirkan manusia. Ulaika hizbus syaitan. Humul khasirun. Akhirnya pun Bapak Ibu, endingnya, tujuan terakhirnya setan menika piye carane menungso ki menisa dadi bala tentaraku. Bahasanipun ingkang gampil, dadi kelompokku, dadi golonganku, dadi rombonganku. Mila lajeng mangke wonten kedadosan manusia tetapi pola tingkahnya setan atau setan berwujud manusia. Niku surat Al-Mujadalah ayatipun 19. Lah sing angel niku nek setan nek genah jarene diwacake a'udzubillahi minasyaitonir rajim, setane melayu. Ning nek setan ki wis bentuk menungso diwacake a'udzubillahi minasyaitonir rajim, aku dhewe yo krungu kaya ngono iki. Ora gugu nek bentuke menungso. Dibalas ngaten. Terus nomor pirang mboten kula nomor ngaten Bapak niku kae pangapunten. Lajeng ayat sanesipun. Kenapa manusia juga sangat mudah berbuat dosa? Karena terlalu bersenang-senang dengan istri, anak, harta. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwalakum. Wonten ing ayat salajengipun dipun surat At-Taghabun amwalikum azwajikum auladikum wa amwalikum. Kenapa kok wedo gampang tumindak dosa? Mergo ngurus bojo, ngurus anak, ngurus bojo. Ngurus bojo Pak, nuwun sewu. Nek bojone niki ampe dadi istri yang sholihah, nek suami dadi suami yang sholih, insyaallah dadi dzurriyyah ingkang mangke mendorong surga. Ning nek niki nuwun sewu mboten ampe, iso marake awake dhewe gampang berbuat dosa. Tuntutan istri panjenengan, Pak, lambe ya gek omahe iki kepiye dipikirke masa sak jedure kok bentuke gun ngene wae lambe dirubah. Masa Pak mobil sak jejulek kaya mobil kaya ngono kancane wis do gawe kae nganggo kae. Mbak awake dhewe melu Pak, jolke Avanza kowe jolke Innova kowe jolke sopo. Ora nek dijolke tumiyem rene. Rene ngerasane merek mobil. Nah, kene pun malah iki apik iki bojo. Sing kudune dia belum mampu atau tidak saatnya dibuat. Ning kalau dipaksa kahanan bojoan bojo. Awakipun piyambak iso korupsi. Awakipun piyambak bisa menapa nginggokke
nggih napa menika ya harta ya sanesipun menika kaki. Yang kedua nuruti anak. Wonten piantun nuruti anak menika akhiripun piyambakipun justru terjerumus pada perbuatan dosa. Ana mergo ngurusi bondo nuwun sewu sakniki ning sawah sedina utuh nganti lali salat. Mergone apa? Tanggung yo lah tandur ya timbangane sesuk baleni wis ayo diteruske wae tekan maghrib. Mergone pengurus bondo. Mila matos Allah ngendikaken la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Mulane aja nganti anakmu, bondomu, bojomu dadekke kowe lali ning ngarsane Gusti Allah. Wonten Pak piantun kakung ngeterke bojone ning mall. Lah nek keterangane kula ngene diceritani kula dereng nate kula di mall. Saestu Pak sak gedhe kula sementen iki sing jenenge mall iki kaya apa? Dereng ngertos. Enten wong do ngendikake anu Jogja ki ning mall, Matahari ning mall, napa enten mall, Hartono mall. Kula niku ngerti ceritane. Lah niki nuwun sewu enten piantun. Aduh, sian. Eneng mall ki apa-apa apik, apa-apa nyenengke. Ora krasa 4 jam nganti lali ra salat. Niku enten wong critake ngoten niku. Nah, menika mulane nuruti bojo mula-mula bojo anak bondo aja nganti dadekke lali dhateng Gusti Allah. Faman yaf'al dzalika wa ulaika humul khasirun. Nganti kowe leno mergone ngurus bojo, ngurus anak, ngurus bondo, kowe akhire sesuk dadi wong sing sengsara. Sangat sinipun Bapak Ibu. Mula niki mungkin sing kaitannya karo tanda-tanda zaman yang semakin memburuk, makin dia. Nah, bagaimana kita basari wa ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Ngadepi kados ngeten iki nek awake dhewe sadar sak jumlah kita hanya akan terus-menerus cenderung berbuat dosa. Surat Ali Imran. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidzunubihim sakajengipun. Awakipun piyambak yen sadar nek sing jenenge kaya ngono iki tumindak fahisha. Mulane terus mandek leren. Salajengipun ayat ingkang menapa menika ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Surat At-Tahrim ayatipun ayat 8. Ingkang segala ahli Quran 133 dumugi 136 basari biasane sok tinggi samalat. Surat At-Tahrim ayat 8 ketika akan ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha asa rabbukum ayyaghfiru ayyukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtihal anhar. Ke sadar tobat. Insyaallah nek Allah awakipun piyambak menika tobat, Allah badhe ganti sing elek-elek niat didandani yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah boten ayat menika ngendikaken wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtihal anhar. Insyaallah kowe besok banjur dadi wong sing ahli surga. Wonten ayat sanes ngendikaken wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Banjur mandek tubuh mandek tobat marang Allah. Sebab kowe nek wis gelem tobat la'allakum tuflihun. Allah jamin kok mesti kowe besok arep dimulyake. Dungane pripun Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Saniki hadisipun qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ibnu Adam innaka ma da'awta
ata'tani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana fika wa la abali ya ibna Adam law balaghat dunubuka anana as-sama'i thumma astaghfartani ghafartu laka wa la abali. Hadisipun panjang sangat kamu kula sebagian Rasulullah ngendikaken kamu laku kabeh nek kowe jido gelem da'autani memohon ampun kepadaku wa raja'atani lan kowe jido duwe pangarep kepengin entuk ghafartu laka entuk ampunan sangka ingsun Allah mungguhi sira kabeh ing mongko ingsun Allah sing bakal ngampuni. Wala abali aku ora arep gagas, ora arep apa nih bahasane. Aku tidak akan mempedulikan lagi tegese wis Allah wis ora arep. Ya wis lah sing wis ya wis ngoten lho nek bahasake sing Jawa. Sing wis ya wis saiki dandano. Nek kowe cita gelem siji ndonga nyuwun marang ingsun Allah. Kowe isih do kepengin tak ampuni, isih do kepengin tak wenehi swarga, isih kepengin tak mulyake. Aku wis sing pingi-pingi ya wis. Nah, bahasanipun sing gampil, ingkang gampil ngoten menika. Sing pingi-pingi ya wis saiki rogan. Wala abali. Dipun lajengaken arep wingi dosamu kuwi nek ditumpuk ngono, dulu buka dosamu ananas sama nganti sak dhuwuring langit. Ning kok kowe sing do gelem istighfar, fastaghfartani ghafartu laka. Kowe sing do kepengin entuk ampunan sangka ingsun Allah lan kowe sing do gelem nyuwun ampunan, aku isih arep ngampuni. Dipun lajengaken malih umpama dosamu menika biukura bil ardi khotoyakum summa laqitani la tusyrik bi syai'an la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Umpama dosamu iki nek ditumpuk kira-kira iki gedene sepenuh bumi kebak dosamu kabeh. Ning kowe sing do gelem ngakoni khotoya kesalahan-kesalahan dosa-dosamu mau summa laqitani lan kowe besok sowan ning ngersane Gusti Allah kowe ora nggawa tusyrik bi ora nggawa kemusyrikan kabeh arep ngapura isih arep tak ngapura la tusyrik bi syai'an la ataituka bi qurbiha maghfirah. Aku sih paling ampunan. Terus Bapak Ibu, sekalipun manusia sangat mudah berbuat dosa, tetapi sesungguhnya Allah sangat membuka ampunan kepada kita. Niki terus awake dhewe aja melu. Melu sini lagi ini dosa sak kebaing bumi sak dhuwuring langit aja di ngapura. Ya saiki tak nglumpuhke dosa. Qul ya ibadil ladzina amanu asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Umpamane kowe saiki kuwi nganti alladzina asrafu kowe wis do melampaui batas. Wis dadi wong ora kalap bahasanipun ingkang gampil. Ning kok kowe sing menapa menika la taqnatu mir rahmatillah. Kowe urung do putus asa isih do kepengin entuk rahmate Allah. Apa wujude? Ya ghafiru dzunuba jami'an. Wujude ampunan. Arep kowe saiki wis dadi wong ora kalah, nek kowe isih do urung putus asa, isih do kepengin entuk rahmate Allah. Wujude apa? Ampunan. Innahu wal ghafurur rahim. Allah bisa paling ampunan sebab Allah Maha Pengampun, Maha Kasih Sayang. Niki kolom bed
kula nggih maringi pengajian para narapidana wonten Gunung Kidul. Niku terus bertakon, kula niki jinten tesih diampuni mboten Pak. Oh, pun mang terus kene mboten kalah Pak. Ngono terusan. Nah, sebab niki ayatipun nganti wis ora kalah bae Gusti Allah isih arep paring ampunan ning tubuh ilallah. Taubat yang kersane Gusti Allah. Waktu sonten sik nawis Pak, makep-makep. Berampung metuki kula lan apa sampeyan. Wah niku pun mboten ping 5, pokoke mosok kula wae. Sing bari dhewe niku kula pengamplengi bojo barang. Saking ngangkon projami dhuwit kanggo ngombe kok ora dibaki. Lah iki nganti ora kalah ning Allah taksih badhe paring ampunan. Ning awake dhewe rasa melu-melu dadi wong ora. Terus enten jaminan swarga napa mboten? Wa may yuti'illah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dzalikal fawzul 'adzim. Surat An-Nisa ayat ini kertas. Anggere kowe kek terus do nututi gage-gage yuti'illah wa rasulahu. Kowe terus dadi wong sing taat kersane Allah lan taat marang Rasul isih dijamin yudkhilhu jannatin isih arep dilebokke ning swarga. Sedina apa suwe Allah janji khalidina fiha. Kowe jar manggon swarga sak cekek wa dzalikal fawzul 'adzim. Kowe cek klebu dadi wong sing untung. Wa may ya'sillahi wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adzabun muhin. Surat An-Nisa ayat 18. Nek kowe dadi wong sing bablas ya'sillah gedhe-gedhe entuk marep maksiat, gedhe-gedhemu sing entuk marep duraka lan kowe wa yata'adda hududallah kowe malah ngedhek-gedhekmu melanggar yudkhilhu naron kowe tetep arep ning neraka khalidan fiha sajek jumlah bakal ana neraka walahu adzabun muhin kowe diadab sing abot banget. Dipun lajengaken suratipun Al-Anfal ayat 33 wa ma kana Allahu yu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Babar pisan Allah ora bakal paring azab marang sira kabeh nek kowe gagi-gagi wa anta fihim. Kowe terus melu rombongan sing melu Allah lan Rasule. Wa anta fihim niku kula golek jane maksude apa to niku? Wa anta fihim kamu berada di dalamnya. Tegese ana rombongane wong taat karo Allah lan Rasule. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Lan Allah sama sekali tidak akan mengadab kamu sekalian manakala kamu masih mau memperbanyak istighfar. Pun tekan iki mawon sing pitakenan ingkang nomor tekan jam 7:30 nggih. Tasih. Wah niki pertanyaannya abot-abot kabeh niki. Wong ngirim SMS kok sing apik apa? Tanda zaman yang semakin memburuk. Niki kula ngaturke Pak Namuan. Wong dan ngatur tekan jam 2 bulan ayat-ayat iki. Iki tanda-tanda zaman yang semakin memburuk niku napa? Nanti kalau boleh ingin takon Mbak Google barang ini kan seorang muncul barang. Setunggal tanda zaman yang semakin memburuk Rasulullah ngendika la ya'ti 'alaikum illa walladzina ba'dahu syarrun minhu hatta talqurabbahu. Rasulullah menginformasikan Pak, tidaklah nanti kamu akan mengalami suatu zaman yang zaman itu lebih buruk dari sebelumnya sehingga kamu akan bertemu kepada Allah. Berarti nek miturut hadis menika
zaman niku ora saya apik lho Pak, nek miturut hadis iki. Jadi sampai semakin akhir zaman ki saya elek. Nggih mboten Pak, saya apik lah, HP pun saya canggih kok. HP ini saya canggih. Ning pengaruhnya kepada amaliyah manusia ora saya apik ning saya elek saya. Bapak Ibu, pengaruh Android niki wis piro? Bocah SD kelas 4. Lah kok disenengi wong 30. Kanca-kancane SD lho Pak, Jakarta. Apa sebagai pengaruh Android? Terangane bocah niku do goleki gambar kothok onggrok Pak. Apa kuwi kothok onggrok? Pokoke kothok onggrok ngono wae. Kula niku entuk bahasane ngeten tepus mriku. Tepus pinggir segara. Lho mriki niku sakniki niku wong dodol kothok onggrok niku kathah Pak. Iki apa? Kothok onggrok. Kuwi lha terangane niku wae. Das miturut hadis menika kamu akan mengalami satu zaman yang zaman itu bukan semakin baik Pak, ning semakin buruk. Ora kok panganane sing saya elek, ora klambine sing saya elek. Nek kuwi jelas saya apik. Ning pengaruhnya untuk menuju ke surga semakin kecil. Untuk masuk neraka semakin besar. Nuwun sewu Pak niki Semarang nembe mawon kecekel. Bocah TK lho Pak. Niku delokane niku kothok onggrok Pak. Lho. Coba. Niki pengaruh apa? Pengaruh. Nuwun sewu kalau wingi nembe mawon muncul di media sosial menika. Pun enten rombongan lho Pak. Niki jadi 85 sudah muncul. Pun nanti kalau terang rombongan argan saat niki muncul Pak. Niku di kalangan anak-anak usia SMP, SLTK. Rombongan wanita SMP, rombongan wanita SMA. Pak Kamsun kalau wingi kepala KUA Patok Gunung Kidul. Anak entuk kiriman niku Pak. Masuk menjadi grup nih. Untung konangan bapak. Turane niku pun di-share Pak. Wah, kamu kok niku nek melu rombongan niku wah. Bayangane ngoten, seandainya engkau jadi bunga, aku jadi tangganya. Seandainya engkau jadi guru. Niku Pak rombongan. Lah niku sing dikirimke wis ora ana sing patut Pak. Kothok onggrok Pak. Niku betul kata Rasulullah. Kamu besok akan mengalami zaman yang zaman itu bukan semakin baik tapi semakin buruk. Ditandai apa? Kula goleki hadis sanesipun summa takuna malakan 'adhan fayakuna ma syaa Allah ayyakun. Di zaman yang semakin buruk menika ing antaripun kuwat sangat Pak ning makin yang sebagian mawon. Yaitu besok akan ada para penguasa yang penguasa itu membuat berbagai macam kebijakan yang merugikan rakyatnya. Niki termasuk tanda zaman buruk niku. Salah sipun dipun ketika akan malih surat hadis riwayat Tirmidzi, wa ma lam tahkum aimatukum bi kitabillah illa ju'ila ba'suhum bainahum. Hadis Tirmidzi ngendikaken zaman yang semakin buruk itu manakala para pemimpin sudah tidak mau lagi memperhatikan kitabnya Allah. Wa ma lam tahkum aimatukum. Aimah para pemimpin, para penguasa sudah enggak gubris ayat ini Allah. Ila su'ila ba'suhum bainahum. Nanti di zaman itu akan terjadi kesengsaraan ba'suhum bainahum. Ba'suhum menika sing bahasa sing paling kepenak ya kesengsaraan Pak. Bencana, ora gur bencana alam Pak. Bencana niku Android barang niki Pak.
akan terjadi berbagai macam kesengsaraan. Saat ini orang tua saya jujur Pak. Pun saat ini itu yang paling angel. Ini kula pun napa menika menanya kepada Bapak. Saya paling angel itu saat ini ngatur bojo lan ngatur anak. Nek ngatur jamaah pengajian iki luwih gampang. Ning nek wis tekan omah ngatur bojo karo ngatur anak kuwi luwih angel. Sakniki bojo dijak ngaji niki nuwun sewu lho Pak. Enten pegawai Kementerian Agama. Kula mboten isin, kula sanadyan wonten Kementerian Agama. Curhat kalian kula, pripun Pak kula judeg menawa perlu kula pegat sisan. Lah nek ngopo? Lah nek ana wong bojo dijak salat jamaah mboten gelem. Dijak ngaji mboten gelem. Engkose. Nabi Lut karo Nabi Nuh iki kurange apa? Nabi lho. Bojone do neraka kabeh. Suratipun At-Tahrim ayat 10 11. Lho Pak, bojo Nabi apa meneh bojo ngantem iki? Do neraka. Engko sik nek masalah megat engko sik. Nabi Lut iki lho. Ning tetep dinggo sebagai bojo. Sanadyan akhirnya dheweke neraka. Ya wis men Pak. Kowe megat kuwi ya engko anakmu kepiye. Saiki bojomu ora kalah ya wis men. Mboten lahir repot. Nek sing iji iso tok kalahke ya kalah. Nek sing iso kalah ya wis. Niku jujur Pak. Adek kula niku ngatur anak buah gampang, ngatur niki gampang, adek ngatur bojo mboten kodal. Aja meneh kok kowe Nabi ora kodal. Nabi Nuh ki ngatur anake jenenge Kan'an judeg ora kodal. Kamu kan Nabi lho, Pak. Lho apa meneh guru ketua PCN. Lho. Ngelolok ketua PCN mboten. Niki lho, kanca kula curhat niki. Nah, terangannya bener Pak. Di zaman yang semakin menunjukkan zaman buruk menika, sekarang yang susah menika termasuk ngatur bojo ngatur. Nah, dipun lajengaken Pak. Niki hadis lagi panjang. Kalau kita setengah hadis niki niki sebab enten sedoso halaman Pak. Mungkin ini tekan jam 10. Kamu kok jam 8 kudu bimbing aja kalau saya ta'ala nas khada'atu yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadzabu fiha as-shadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-aminu wa yantiqu fiha ar-ruwaibidatu. Qila wa marruwaibidu qala ar-rajulun nafi'u fi amril 'am. Rasulullah mengatakan besok zaman yang buruk itu saya ta'ala nas arep teko ana ing sira kabeh. Apa kuwi tengere mereka khada'atu menika penuh dengan kebohongan. Penuh dengan kebohongan. Yusaddaqu fihal kadhiban. Wong sing bener, wong sing pendusta dianggap bener. Wong sing bener dianggap salah. Bahasa sing gampang, wong sing salah dianggap bener, wong bener dianggap salah. Wa yukadzabu fiha shadiqu. Wong sing bener malah dianggap salah. Wa yutamanu fiha al-khainu. Para pengkhianat dianggap malah apik, sing wong apik dianggap pengkhianat. Wa tariqati yuhawwanu fiha amin. Sing wong apik-apik malah dianggap pengkhianat. Wa yantiqu fiha ruwaibidah. Lajeng ada satu pernyataan inggih menika ruwaibidah. Apa ruwaibidah kuwi? Rasulullah mengatakan qala ar-rajulun nafi'u fi amril 'am. Yaiku besok bakal muncul
orang-orang yang sesungguhnya mereka tidak pada tempatnya mengurus itu, tetapi mereka justru kon ngurusi umat, kon ngurusi rakyat. Janjane kudune iki ora, nek bahasane awake dhewe ora fake ngoten lha niku, malah didadekke kon ngurusi kaya ngono kuwi. Niki bener napa mboten, pokoke Rasulullah nek ngendika ngoten niku. Nah, termasuk Pak niki penegak keamanan, keadilan wis ora do gugu. Saya kunu fi akhir zaman syaratatun yaqdulna fi ghadabillahi wa yaruhuna fi sahatillah fa iyyaka an takuna min bidanatihi. Rasulullah ngendikaken zaman sing saya elek kuwi besok para penjaga keamanan kuwi esuke gun gawe murkane Allah, sorene nggawe kebenciane Allah. Napa sebabnya? Mereka sudah tidak lagi menegakkan keadilan, tidak menegakkan keamanan, kenyamanan, ketentraman. Hadis riwayat Tabrani. Sahabat pun dzalika zaman sarul fuqaha tahta dhilis sama minhum farajatil fitnah. Zaman sing saya elek kuwi besok nek ana fuqaha menika ahli hukum, termasuk ahli agama, ning dheweke dadi wong sing paling elek ana sak jroning langit, sak kolong langit. Dhilis sama tegese ana sak lumahing bumi, sak kureping langit, dadi wong sing paling elek. Apa sebabnya? Dheweke wis ora mulangi kebenaran ning minhum kharajatil fitnah. Mulake pirang-pirang piwulang, sing piwulang kuwi malah gur mengandung fitnah. Lho Pak, isih sementen iki kamu. Liya tuh nggih pas sama. Insyaallah bijang kita lajengaken. Wah niki menarik Pak, niki mangke nek dulu tanda-tanda berikutnya wah pun medeni kan. Nah, pemimpin yang nanti membiarkan kedzaliman. Insyaallah mangke sanes wedal dipunbajengaken. Sengaja niki janding mboten kula selani napa-napa, pokoknya abot kabeh niki. SMS kula tampi niku. Monggo menika kita ngatos-atos piyambak, kita mengendalikan piyambak. Mugi-mugi zaman sing digambarke Rasulullah menika muga-muga urung kita itu wis sakniki niku bisa. Kita ini panjenengan. Sedaya kekirangan kalebatan nyuwun pangapunten billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.